dina anane hamung nelongso mikir nasib ku keronto-ronto besok kapan bisa anggone sirna nandang coba sing ora nguwatno mikir utang seprene durung kesaur nganti gulung kuminggonku nyaur tare wangi rino wangi nyambut gawe nanging ora bisa cukup butuhe urip susah kaya wong kesiksa tan kendhat kula nyuwun lan memuji marang Gusti kang paring rejeki muga urip kamulyan sejati mikir utang seprene durung kesaur